Hey. Berkah basuki yuwono kang becik
Ayung ker, kucingnya modern man, kucingnya modern ya ker. Wah, ono sing gawe arloji, wen arloji. Wah, lantala kaya mangkono ker. Wah, opo. Was ka para nyata, para wetya, emeng sehing jurit tumendang. Makaryo embabar sati gandrung budaya kancut eliwanda ambangun budaya waska para nyata para wetya emang sehing jurit tumendang makaryo embabar sati gandrung budaya cancut tali wanda ampe akun budaya
gunung ora wegah watone tan sasu maning pungkan sahiling sarung cekung rasane kapuatan tresno yen tan wareng setina Yalati wong kang sugih rasa sujana ora lila yen dheweke arep dipepeto kuwi tekku aku teke diesuke aku cita semono uga tresnaku ora gagal ora lelo yen dheweke arep dipepeto aku teke kuwi tekku piye suka sampe mati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampan emas di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku ayo memuji muka bisa kasempatan urip tentrem nganti besok popotik jaman la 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 oh cinta kaya di surga oh jaluk serampat serampate tulung agung mas kirup lo oh Thank you.
Oh.